Para rawuh hadirin hadirah rahimakumullah. Sareng-sareng kula dherekaken menengkung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring panglembono tahmid sesarengan iqolina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam mugi tansah kasarira kajeng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan sami kita sedayan tuntun syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma ya Rabbal. Hadirin hadirah rahimakumullah, bahwa memang kula jenengan cinyawang patimuan ngriki Gusti Allah wis pirang-pirang maringi berbagai kenikmatan, anane segara, anane langit, anane bumi, anane wit pelem, anane wit kelapa lan liyane. Asline kula jenengan oleh pangeran kue kon bahagia. Cuma Gusti Allah kue maringi kebutuhan, kadang kala orang maringi kepenginan. Nun sewu, Gusti Allah wis nyukupi, mesti nyukupi kabeh kebutuhan, cuma durung tentu nyukupi kepenginan. Lah kula jenengan kadang kala antara kebutuhan karo kepenginan lebih gede kepenginan. Ina wengi. Lah nuwun sewu, nek nganti ana masyarakat sinyawang kok ora lega, kok ora bombong, kok ora bunga karo takdire nikmate Allah, Gusti Allah bakal mangkel. Wis ana aqua, wis ana la segar, wis ana cingku. Mung kurang susu. Burung wayahe. Nek nganti ana masyarakat nang alam dunya kawulane Gusti Allah kuwi ora lega, pangapunten, pangapunten dan pangapunten. Pramila barokahe ngaji adalah bagaimana kita nopo merubah mindset cara berpikir. Nun sewu, Bu. Kula tekaken nggih. Antara suket karo wedhus jane larang pundi? Larang wedhus. Wedhus setahun pira regane kira-kira? 3 juta nggih, antawis nggih. Gebuk rata 3 juta. Wedhus jere 3 juta rong taun. Lah wedhus bisane urip nganti 2 tahun kan butuh madan, butuh suket lan liyane. Lah kowe suket 2 tahun umpama didadekne duit kira-kira pirang juta. Ibu ora krasa gawe suket. Ibu ora krasa gawe godhong. Lah kowe jere antara wedhus karo suket ceremonine larang. Wedhus lah suket sedina digawe 10.000 dipingna 2 tahun kira-kira mesti lebih larang suket nggih. Ulin karo beras kira-kira larang di larang ulin, tapi ulin seprene urip nang alam dunya nang Cilacap wis 21 tahun mergane kula lahir tanggal 17 wulan 4 tahun 2000. Ulin lahirnya wis nopo uripe wis 21 tahun, tapi bisa niku lo gede nang Cilacap kan selama 21 tahun butuh madan. Berarti nyong mangan sega kawit umur 1 tahun, berarti 21 kurangi 1 20 tahun kulo mulai mangan sega. Beras misale 1/2 kilo dalam 1 hari misal. 1/2 kilo dipingna seminggu, seminggu dipingna sebulan, sebulan dipingna setahun, setahun dipingna 20 tahun. Pira duite? Oke, berarti ulin karo beras larang. Iya. Mulane pangapunten barokah ngaji adalah kulon jenengan bagaimana berpikir kon padha ngerti hukum-hukume Gusti. Nah,
Kulon jenengan diparingi berbagai banyak kenikmatan. Ning kadang kala wong kue senenge merengut, senenge besengut, senenge susah. Lah ibu-ibu kadang kala merengut utawa susah, biasane ibu mikirin apa bisane susah? Duit. Put. Iya. Ibu mung mikir duit kok nganti ora gombong takdire Allah, Gusti Allah kowe bakal mangkel. Temenan. Lek nganti ana kawulane Allah wis diparingi nikmat srengenge, diparingi nikmat bumi, paringi nikmat banyu kabeh, nikmat kebutuhan dicukupi karo Allah, kok hanya satu perkara kulon jenengan susah nang alam dunya, Gusti Allah sing nyukupi rezeki bakal mangkel. Pirang-pirang nikmati Allah, pirang-pirang nyatane Gusti Allah wis dawuh, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ketika masyarakat sinyalang batimuan ngitung-ngitung nikmati Allah, tulis tuk siji gawene ora bain-bain oli nyaket nikmati Allah, tinta kang banyu segara dikuras, kertas bumi dihamparkan, tulis tuk siji nikmati Allah apa bae, A B C D tekan Z, Allah sing dawu la tuhsuha, ora bakal dayeng, ora bakal mampu, innallaha la ghafurur rahim. Sak temene pangeran moho pengampun lan penyayang karo masyarakat sinyawang. Allahumma nek kula jenengan mumet mung besengut merengut, hanya satu masalah bar kowe melupakan nikmat Allah yang lain, Gusti Allah tersinggung, Gusti Allah bakal mangkel. Contoh misal kula karo bocah, misal bocahe sapa ya Iwan, nyong karo Iwan Wan kan, Gus. Yo pada dolan maring Jogja yo. Nggih. Maring pundi Gus? Ya maring Malioboro ya kena. Arep maring Kraton ya ayu, arep maring alun-alun lor kidul ya ayu, maring Heha ya ayu, renang-renang ayu. Padhe maring laut ayu. Iwan satu hari tersengi dolan. Mergane Iwan nyong sing nyengi, aku nanggung sedina apane kebutuhane Iwan, baik dari makanan, baik dari minuman, atau dari sang nyong nanggung. Mergane nyong sing ngaseng Iwan, nyong sing jamin Iwan dalam satu hari, Iwan dalam satu hari tak jamin panganane. Wan Iwan sedurunge mangkat sarapan dhisik napa Gus, ayo tak sengi mangan sarapan bubur ayam. Mandana wan sendring, Iwan tak sengi mangan sate ayam. Bar duhur Iwan tak sengi mangan mie ayam. Pembarang wengi Iwan tak sengi mangan geprekan ayam. Ya, esuk-esuk Iwan kon mangan bubur ayam, awan sendingi Iwan kon mangan sate ayam, manten wan sendingi Iwan tak sengi mangan mie ayam, wengi ning Iwan tak sengi mangan geprekan ayam. Ya tak kon sarapan, ya tak kon madang, kon nginum, kon medang, kon ngopi, kon apa bareng sing ora, kon udut bareng tak gratisi. Mergane aku sing ngasih Iwan, Iwan tak jamin, tak tanggung kebutuhannya selama satu hari. Wong aku sing ngasih Iwan. Dilala Iwan tak gentak sedetik. Gentaknya nopo misal, bocah elek misal, bocah ireng misal. Hanya kata-kata bocah elek, hanya kata-kata bocah ireng, Iwan kok nganti gelak, Iwan kok nganti mangkel. Nek nganti Iwan mangkel, sing kudune mangkel niku kudune kula. Kenapa? Hanya kata-kata sedetik bocah elek, bocah ireng, Iwan telah melupakan nikmate bubur ayam, melupakan nikmate sate ayam, melupakan nikmate nopo mie ayam.
Gusti Allah kaya niku, Gusti Allah maringi banget tingkatan nikmat, tapi kalau jenengan sibuk mung perkara siji, Gusti Allah kue tersinggung. Menungsa, kotak wae srengenge, kotak wae banyu, kotak wae lemah kok ditanduri, kotak wae apa baik kon gonggo dadi mata penjahat riyan. Kok kowe nglepak nang nikmat liyane mung gara-gara satu permasalahan, Gusti Allah bakal tersinggung. Mulane kunci bahagia di Cinyawang adalah jere Al-Hikam Ibnu Athaillah Sakandari ngendika, semakin kecil yang membuat kita bahagia di Cinyawang, maka kecil pula yang membuat kita kecewa. Kulo baleni, semakin kecil yang membuat kita bahagia, kecil pula yang membuat kita kecewa. Menungsa gede kecewa ini mergane apa? Mergane gede harapane. Menungsa gede kecewa ini mergane matok tertinggi, nopo terlalu tinggi cara bahagiane. Gaya hidupnya terlalu tinggi, mulai ketika gagal, ketika orang dadi, sakitnya tuh di sini. Contoh. Kayak tercontoh ikilah ya, contoh. Misalkan saya berpikir, keton-ketone nek nyong duwe bojo anake bupati. Ketone. Keton-ketone kayan-kayane nek nyong duwe bojo anake bupati, ketone nyong rasane bahagia. Kayane. Keton-ketone bahagia. Kenapa wong bupati? Sugih bupati. Umay makro-makro. Kendaraan yang kinclong. Anak wadone moblong. Saya memadep tertinggi. No kedur angan-angan dulu. Nek nyong duwe bojo anake bupati, ketone saya bahagia. Mulane nyong kepengin nguber anake bupati. Tapi ketika saya gagal dalam cinta, banget tinglara. Wis tiba ketimbanan Anda. Wis gagal dalam cinta, rasane banget tinglara. Mergane apa? Terlalu tinggi harapan saya, ketika saya gagal, rasane kecewane banget tinglara. Mulane leres semenapa, semakin kecil yang membuat kita bahagia, kecil pula yang membuat kita kecewa. Gede yang membuat kita bahagia, gede pula rasa kecewane.